Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis taklim, yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kehadiran kita di malam hari ini dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya nikmat sehat dan waktu luang, yang sebagaimana disabdakan oleh Nabi Muhammad SAW, banyak orang melupakan nikmat sehat dan waktu luang tersebut, yakni nikmatani maubunun fi ma katsirum minan nas asyatu wal faru. Ada dua nikmat, yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Dan kita berharap dengan harapan yang besar ketika kita mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, karena di dalam Al-Qur'an la in syakartum la azidannakum. Ketika kalian bersyukur maka akan ditambahkan nikmat tersebut, baik itu mensyukuri nikmat harta, nikmat iman. Imannya juga akan bertambah ketika disyukuri, nikmat iman, nikmat harta. Disyukuri itu bukan cuma mengucapkan alhamdulillah, alhamdulillah saja, alhamdulillah termasuk kalimat syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, memuji Allah Subhanahu wa taala, tapi harus disertai hati. Meskipun kita mengatakan alhamdulillah tapi tidak disertai dengan hati, maka itu percuma. Hanya tercatat saja kita mengucapkan alhamdulillah, tapi tidak akan terrealisasikan. Karena sesuatu nanti yang terrealisasikan baik di dalam doa ataupun dalam hal syukur, itu adalah perasaan, perasaan kita, hati kita terhadap apa yang kita syukuri tersebut. Meskipun lambene muni alhamdulillah tapi atine ngresula, maka itu tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulane antara syariat dan hakikat itu harus berjalan bersama. Nek syariat tok sampean rugi. Mergo apa ndonga iku syariate kan dikongkon memuji Allah ya ta? Baca alhamdulillah. Mulane kenapa wong-wong rata-rata kebanyakan doane gak kabul, padahal ud'uni astajib lakum itu nyata. Nyata kabul itu karena doane tidak disertai perasaan. Meskipun urut-urutan wis alhamdulillah, tapi atine ngrenun. Jadi tidak disertai perasaan. Mulane urut-urutannya itu harus alhamdulillah dulu. Setiap doa, meskipun doa baik untuk meminta kebaikan atau terhindar dari keburukan, maka yang dimulai tetap alhamdulillah. Yakni dia harus bersyukur dulu. Mulane ketika sampean sakit, ketika sampean sakit kok ingin berdoa minta sembuh, tetap doanya dikawiti alhamdulillah. Tapi ketika sampean doa dalam keadaan sakit, mengucapkan alhamdulillah, tapi hatinya sampean ngresula, ya Allah uripku kok ngene ngono, itu tidak akan terkabulkan. Maka alhamdulillah tidak dibawa di dalam hati, hanya di lambe saja, hanya prosedur saja. Mulane meskipun awak loro kabeh, meskipun katisen, kan nek ndonga prosedurnya tetap alhamdulillah ya ta Kang. Urut-urutane. Alhamdulillah kudu diresapi lho. Nek gak diresapi percuma gitu loh. Hanya ketoke wong tok ya. Ketoke tok muni alhamdulillah tapi atine tidak bersyukur. Lho loro kok bersyukur piye carane kan ngoten? Piye carane loro iso bersyukur? Kon alhamdulillah kon bersyukur, sebelum berdoa harus bersyukur dulu. Carane kita itu mengingat-ingat
nikmat sehat yang telah lama diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Isih akeh sehate timbang karo lorone. Nek gak ngono gak iso kita bersyukur. Wong loro kok dikongkon bersyukur. Contohnya misalnya duitnya hilang, ndonga njaluk ndonga ning Allah kongkon bersyukur. Piye carane? Carane iku isih akeh sing gak ilang timbang karo sing ilang, kan ngoten. Jadi ben syukur iku masuk bukan hanya sekedar baca alhamdulillah. Auzubillahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Allahumma sholli wa sallim ala Muhammad misale ngono. Tapi atine ngresu lha wong kongkon bersyukur dhisik iku kuncine di antara kunci doa. Kenapa doa itu banyak tidak terkabulkan? Di antaranya tidak disertai hati di dalam mengucapkan alhamdulillah itu. Itu rata-rata seperti itu nggih. Ya, tapi nek ndonga tenanan misale apa Mas saat ini ndonga njaluk anak juga harus seperti itu. Sampai aja ngrusul ya Allah urip puyah nehane kok gak ndene anak. Iku sama dengan apa iku mengcancel doa nggih. Mosok aku iso ndek anak jute aneh-aneh gak ndek anak di antarane nggih. Maka itu jenenge mengcancel doa nggih. Wong wis ndonga ya Allah aku paringi anak ya Allah kok ning pikirane mosok iso duwe ya. Ngono. Ya ora iso. Malah rasido katanya. Cara ono dibatalno dhewe. Dadi permintaannya dia nggih dengan hatinya, dengan pikirannya itu beda. Nek pengen terkabulkan harus luar dalam gitu loh. Harus luar dalam lahir batin. Rata-rata kan ndak. Sing penting wis ndonga. Aku ya ndonga ya ono ya ngene ngono. Ndonga ya ono ya ngene. Tapi nyatane gak kabul. Tapi ternyata memang di dalam kehidupan ini nek secara kula pribadi nggih. Ini tak perhatekno semua yang tak pikirkan dan semua yang tak doakan terkabulkan. Cuma dongane kayak biyen-biyen pikirane kayak biyen-biyen kok gak sing gedhe ngono. Masalahe. Aku pengen kayak biyen iki pengen duwe bojo iku sing kira-kira iki mben duwe permintaan lho kaya apa iku Eko Bereng pengen apa mben cita-citane iku harus ada karena itu termasuk doa. Sing mbok pikirno pengen apa iku termasuk doa nggih. Dulu aku ku pengen niku duwe bojo iku sing gak adoh nemen, gak perek nemen. Terus urung tau kenal. Ketemu ternyata yo iku ngono. Iya kejadian. Terus zaman aku nek Logong iki cerita nggih. Dalam rangka kok pamer nek pamer ku lha apa tak pamerno kan ngono. Wong perkara ngono wae kan ngono. Tujuannya apa kaya sing di-share ning grup ning Facebook kae karo Mas Dun. Apa iku? Menunjukkan keberhasilan dari yang difikirkan, dari yang didoakan. Aku zaman Logong pengen di perenggawean setengah hari saja wis cukup kena tanggung mondokno anak. Ternyata kabulin endi ning sesuatu, tapi kita harus setelah berdoa itu harus lepas. Artinya lepas apa piye carane Allah ning ngekeki iku urusane Allah Subhanahu wa taala. Coba pikir. Gebian mergo apa aku elektro iku paling benci, paling gedeng. Gak seneng tenan aku elektro iku. Tapi ternyata Allah ngekei rezekine aku sing doaku njaluk setengah hari. Iku malah ning gone elektro iku mau ngono. Ning gone nyervis lampu memang ternyata. Kan sesuatu yang gak terpikirkan zaman aku ndonga ya sembuh apa terserah Allah pokoknya sing penting setengah hari nggih cukup tanggo mondokno anak. Ternyata kabul. Dan itu banyak sekali. Terus aku ndek pikiran pengen ndek mobil elek-elek lah sing penting ndek mobil. Ternyata duwe elek. Mari elek-elek lah iku munggo cara sing awik kan ngono. Jadi sesuatu yang terjadi dikabulno Allah itu nanti mengalami proses itu loh. Tapi terserah Allah Subhanahu wa taala nanti lewat jalan mana terserah Allah Subhanahu wa taala. Itu pasti akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebenarnya dengan tanpa terasa. Tapi lewat proses kan cara ning nggone ilmune orang-orang apa iku? Orang-orang apa Pak wong-wong sing apa iku jenenge sunatullah nggih. Sunatullah itu kan di antara bentuk sunatullah itu apa iku? Wong nanam mesti manen nih. Jadi nek cara Jawa becik ketitik ala ketara iku. Wong nanam mesti manen iku hukum alam iku. Dan itu berlaku kanggo wong iman gak iman berlaku kabeh iku. Hukum alam iku becik ketitik ala ketara iku. Jadi sampean icir apik mung cara nek wong Jawa icir rawe tukul rawe. Tapi apa tukule sakala kan ndak icir engko paling umure rawe misalnya sak wulan lagi awuh kan ngoten. Uga langsung. Mulane sampean sedekah kaya ngene iki nggo jaminan iki pasti tukul mben bos apan tapi uga langsung tetap mengalami proses jenenge nanam kebaikan. Jadi sedekah juga nanam kebaikan. Perkataan baik itu juga nanam kebaikan. Semua perbuatan baik atau nasihat baik dan semuanya itu semuanya menanam kebaikan sebenarnya dan nanti pasti akan panen. Baik nek wong Islam nek tak tegasno bola-balik wong Islam panene ning donya ning akhirat.
Tapi nek wong non Islam panene ning donya iku hukum alam pisan. Allah wis ngekeki hukum iku termasuk hukum alam ya. Jadi mulane apa iku aja ngantek di dalam hidup itu kita meskipun dalam keadaan miskin tidak pernah sama sekali bersedekah jangan sampai. Karena itu termasuk hukum alam, sampean padha nandur sedekah seperti nandur. Padahal nandure nek cara Islam kebaikan niku apa? Man jabil hasanati falahu asyru amsalihha. Sapa sing nanam kebaikan nggih, mengamalkan kebaikan maka akan diganti oleh Allah 10 kali lipat. Tapi nek keburukan wa man jabi sayyiati fala yujza illa mithlaha. Jadi nek nanam keburukan nggih dibalas Allah sebanding dengan keburukan tersebut. Mulane kehidupan kita itu tetap akeh apike karena apa? Nanam kebaikan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan itu bisa dilipat gandakan sampai 700 bahkan sampai 1000 nek ning gone Lailatul Qadar niku. Bahkan nek ikhlas lillahi taala iku tak terhingga. Ya, saiki umpama sampean sedekah 5.000. Ya, meskipun gak langsung tukul cara icer pari kan yo 3 wulan 4 wulan lagi panen kan ngoten. Sampean sedekah saiki 5.000. Umpama dilipatkan 10 kali lipat berapa? Lagi 50 kan, tapi nek ikhlas Allah melipat gandakannya bisa tak terbatas itu loh. Tapi nek wong gak tahu sedekah blas, gak tahu icir itu. Mulane nek pengen hidup iku misalnya hidup iku pengen ingin sesuatu kok ketekan, itu tetap harus ada nanam dulu. Iku hukum sunatullah ngoten ya. Hukum sunatullah. Dan niku berlaku sunatullah kok wong iman gak iman berlaku kabeh. Mulane aja ngantek dadi wong pelit, gak bersedekah sama sekali itu jangan sampai nggih. Tetep kita harus bersedekah aja mok kon ngandalno sing penting wis salat 5 waktu, wis poso gelem rajin tapi sedekah gak tau blas nulung wong gak tau blas ana wong mogok gak diwangi nyurung kan ngoten. Nggih, iku amalan-amalan sing bali ning gone awake dhewe ngono. Akan kembali nantinya itu. Allah nggak akan nyidrani janji ini pasti kembali karena itu sudah ditetapkan oleh Allah sebagai sunatullah. Iya Allah la yukhliful mi'ad, tidak akan mengingkari janji dan ini termasuk janji. Mulane wong-wong itu ternyata orang-orang kaya nggih, orang-orang sukses dalam segi dunia, orang-orang sing kadang nggak beriman bareng ternyata mereka menanamkan kebaikan iki. Mereka nyumbang tsunami langsung perang 100 juta. Mereka akan semakin jaya karena pasti dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena Allah itu Maha Rahman nggih. Maha Rahman. Sayange wong Islam iku khusuk salat, khusuk apa. Tapi medit nulung wong ya malas ngono lho. Mulane ning gone hadis kan pernah juga seandainya ning hadis to Imam Syafi'i atau siapa ya. Aku lali ku ning gone rujukane iku. Bahwa lebih aku sukai menolong orang, membantu urusan orang sampai selesai gitu. Itu lebih aku sukai daripada sholat. Misalnya, sholat sunnah misalkan seperti itu. Dia lebih suka itu karena sholat sunnah itu hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala ya. Sedangkan menolong orang itu hubungan sesama dan ini balasannya dunia akhirat. Dunia akhirat menolong itu. Ya. Mulane enteng lah misalnya sampean sampai nolong kancane aku nek mbantu dekne hari ini aku gak sidone pasar. Aku nek pasar cara oleh 100.000 kan rugi aku kan. Hitungannya sebenarnya ndak rugi. Karena oleh nolong sampean umang nanti akan dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Suatu saat sampean juga ditolong Allah Subhanahu wa taala meskipun gak lewat wong kumang. Nek ikhlas, arane ikhlas misalnya sampean ngekei duit aku misalnya. Nek ikhlas iku gak kok ingin tak bales kan ngoten. Tapi tetep dibalas karo Allah Subhanahu wa taala lewat jalan yang lain, enggak harus lewat sing kayak ini arep-arep tak kei ben nek tak jauh tulung gelem. Iku sampean termasuk gak ikhlas gitu loh. Ikhlas iki lillahi taala dalam arti yuk meskipun minta balasan dari Allah misalnya dilipatkan 10 kali lipat atau sampai 700 kali lipat nggih. Iku tapi dengan apa? Minta imbalannya dengan Allah Subhanahu wa taala itu sudah dikatakan ikhlas lillahi taala nggih. Balasane mah padha ngono ki, Pak. Napa? Aku ki tau nulung mandor iki gak kenal. Aku padha ya padha bensin entek iki ya mandor iki tak. Lah ya iku jenenge sunatullah, bisa sama persis nggih. Bisa sama persis tapi beda orang gitu loh. Kuwi pas padha, Pak, wong iki. Ya wong kuwi. Nah, ya bisa jadi. Ya, terserah Allah Subhanahu wa taala. Cobalah sampean renungkan ya, apa sing wis mbok capai saiki iku biasane sing wis mbok pikirno nggih biyen.
Lah aku dhewe yang ngono ki biyen ndek omah lah elek-elek sing penting ndek omah gak ndek pikiran bangun omah apik. Jadi omah yang ngene iki kan ngoten. Kenyataan niku kan ngoten. Asal pengen gawe omah apik dadi omah apik ya. Itu loh, ngono loh. Dan itu apa itu termasuk doa juga karena sesuatu yang kita pikirkan, sesuatu yang kita ucapkan nggih. Keadaan badan kita nggih, yakni apa lisanul hal itu juga doa juga. Mulane wong zaman sahabat kan miskin lah nek metu ketok sugih ketok ora ketok melarate kan. Itu termasuk doa juga. Mulane pada akhir hidupnya mereka juga kaya-kaya kan. Karena apa? Tidak menampakkan kemiskinan dia tetap merasa kaya gitu. Termasuk doa gitu. Jadi sunatullah itu pasti berlaku. Mulane sunatullah iki wis diimani karo wong kafir. Ternyata wong komunis yo ngimani sunatullah. Wong komunis sing ngimani sing jenenge apa iku wong nanam mesti manen. Mulane dia menanam kebaikan juga, orang komunis juga seperti itu. Wong komunis, wong gak iman, wong kafir ngimani, sing wong Islam gak ngimani, mokol butuhe sing penting nang masjid salat ibadah akhire amalan-amalan sing nggo rumah doh sing gak murni berupa menolong orang, sedekah, itu kan nggo rumah doh, tergantung niat kan iku. Iku gak diopeni. Sehingga dalam segi kehidupan kemakmuran dunia ya kalah dengan orang kafir gitu. Iya toh? Kenyataannya seperti itu. Apalagi dia nrimo wis ngene lah gak apa-apa ngono malah. Karena apa? Karena itu juga doa, gitu loh. Itu juga termasuk doa gitu. Semua yang dia ucapkan itu doa. Wis gak apa-apa urip ngene lah, yang penting yo iku doa iku gitu loh. Itu doa gitu. Nah, jadi semuanya harus dirubah gitu. Jadi cara berpikir itu harus dirubah, cara berdoa pun harus dirubah. Sampeyan ndonga apa wae alhamdulillah harus disertai hati. Sing penting iku asline hati sing penting. Mulane apa iku ulama-ulama ge biyen niku kadang-kadang sebagian mereka juga mengatakan apa di samping doa-doa sing di dalam kewajiban saya salat ya jelas ya salat ya termasuk doa minta rezeki dalam salat juga ada itu karuan jelas. Tapi selain itu mereka tidak berdoa. Itu juga banyak, tapi kebanyakan mereka itu menganjurkan tetap berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala secara lisan ya. Meskipun yang terpenting itu hatinya. Ini lisan dicatat malaikat sampean doa sampean, tapi gak dikabulno, ya, tapi oleh catatan pahala berdoa saja, tapi gak terkabul karena apa? Tidak disertai hati. Yang penting itu disertai hati. Dan juga ning gone hadis liyane orang yang berdoa itu ning gone padang pasir dia safar itu berdoa, safar kan doa mandi Pak. Tapi ternyata gak dikabulkan karena apa? Makanannya haram, pakaiannya haram, itu juga menunjang gitu loh. Makanya kita itu di dalam bekerja harus benar-benar diperhatikan ya, termasuk pedagang ya, dagang benar-benar diperhatikan tentang kehalalan dan keharamannya sehingga nanti apa itu paling tidak keikhlasan orang yang beli misalkan kan seperti itu. Jual beli itu harus saling ikhlas gitu. Itu paling penting kan di situ. Dan juga masalah riba harus dihindari. Mergo riba itu apa? Yamhaqullahu riba yurbis sedekah. Jadi Allah menghancurkan riba dan mengembangbiakkan sedekah. Makanya kita jangan sampai meminjami dengan riba dan juga jangan sampai jual beli dengan riba. Jual beli riba kan ada. Misalnya beras tukar beras kan bisa riba nanti. Nek gak podo jumlahnya. Jadi kita jangan sampai berbuat riba sehingga nanti akan hancur kehidupan kita. Dan juga kita harus sering bersedekah karena sedekah itu dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan itu ono dalile dan pasti. Lihat saja orang-orang yang mengambil hutang riba ketoke enjo duwe truk pirang-pirang tapi suatu saat nanti dia pasti akan rata-rata seperti itu. Makanya kita berusaha ya yang penting gak ambil di riba. Sing jadi masalah kadang wong salafi lah sing wis kenal sunnah lah, wis ngerti riba lah. Alasannya terpaksa, enggak terpaksa asline. Kan anggere gelem urip apa anane kan enggak terpaksa. Jagung iki bibit ora duwe kok piye neh utang bank. Yo sak duwene kan ngono. Sak duwene. Duwene kelar sak kilo, icira sak kilo. Nek barokah insyaallah nanti berkembang itu. Meskipun lahane misalnya akeh sak kilo mokor oleh separo tok, adune kan 2 kilo. Yo wis cer separo kan ngono. Mergo apa dengan sesuatu yang halal ini nanti berkah itu loh. Separuh lah itu bisa jadi lebih banyak faedah yang sampean timbang karo sampean icir
Icil sak kilo lebih akeh faedah timbang karo icil 2 kilo bisa jadi. Icil sak kilo iso nyukupi kebutuhan, bahkan nanti iso tuku bibit 2 kilo bisa jadi. Karena nanti Allah, awake kan gak ngerti kejadiannya setelah sampai icil sak kilo kan ngoten. Aja mikir kurang sak kilo kuwi golek utangan. Utangan wong otomatis angel, akhirnya utang bank kan ngoten. Utang wong kan otomatis angel rata-rata. Mengko saiki kepercayaan itu sulit gitu. Kepercayaan itu sulit nggih. Jadi itu penting nggih. Dadi mukadimah yang penting itu masalah doa nggih. Kita doa itu harus diserai hati nggih. Ibadah pun harus diserai hati. Mulane kita nanti belajar, yakni belajar apa? Belajar diantaranya bersuci dan lain sebagainya. Nanti sholat ya. Setelah bab ini bab sholat, sehingga sholatnya kita nanti harus disertai hati, bukan yang gubyuk ya, gak ono atine gak hadir. Itu nanti akan percuma nggih, sia-sia salate. Termasuk apa? Wailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Dia lalai di dalam salatnya. Sehingga dengan belajar ini kita berharap nggih, meskipun kemarin kita tidak lalai, setelah belajar mungkin bisa lebih fokus ngoten Pak nggih. Lebih fokus, lebih mendalam di dalam mendalami ibadah-ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu ibadah salat itu ibadah murni, ibadah mahdoh. Nah, kemarin kita sampai al-masalatu sadisatu nggih, masalah yang ke-6, yakni masalah aqallun nifasi wa aktsaruhu. Engko renungno lek ya. Sing mbok pikir ya iku sing terjadi. Iku ya termasuk doane sampean. Kowe urip ngene iki ya perkara sing mbok pikir ngono ku kan. Sing doane ya ngono iku. Mulane ndonga sing tenanan, diresapi tenan kok akan kejadian. Al masalatu sadisatu te masalah kang nomor 6 iku aqallun nifasi nggih, luweh paling sithik-sithike nifas, waktu lan paling akeh nifas. Paling sithik nifas ku pirang dina, paling akeh nifas ku pirang dina, pirang wektu maksudnya. La hadda ora ana batasan niku maujud li aqallin nifasi maring paling sithik nifas, gak ada batasan. Batasane gak ono. Li'annahu karena saat temene kelakuan iku lam yarid, ora teka nggih. Ya ini maksudnya kelakuan niku sithik paling sithike nifas iku mau, nggih, batasane nifas iku mau. Iku lam yarid ora teka fihi ing dalam masalah sithike nifas apa tahdidun batasan. Gak ono batasane. Gak ono batasan ning hadis. Gak ono batasan ning Al-Qur'an ya. Secara umum gak ada batasan ya. Faraja'a mongko gak ono batasan dalil sing pasti nggih. Faraja'a mongko dikembalikan nggih. Apa fihi ing dalam masalah batasan nifas ilal wujudi maring sesuatu yang telah ada, yang ditemui. Sing ono iku piye? Secara penelitian nggih, secara kejadian niku piye? Waqat wujida lan telah teman-teman wis ditemukan ditemukan ngoten nggih. Qalilan ing dalem sithike nifas wa katsiran lan ing dalem akeh nifas. Jadi sudah ditemukan praktek dalam kehidupan paling sedikit nifas dan paling banyaknya nifas. Paling sithike ya sedikit keluar darah itu aja. Wa taruhu utawi akeh nifas iku arbauna 40 apane yauman dinane. Akeh nifas iku 40 dina. Kala ngendika sapa Tirmidzi, Imam Tirmidzi, ajma'a wis sepakat sapa ahlul ilmi, ahli ilmu min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking sahabat-sahabate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waman lan wong badahum kang tetep ing dalem sawise sahabate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakni tabi'in nggih, sahabat tabi'in ala annan nufasa ing atase sak temene
wong wedok sing nifas nggih, para wanita sing nifas iku tad'u nggih. Ninggalake sapa an-nufasa nggih, wong wedok sing nifas as-sholata ing salat arba'ina yauman, arba'ina ing dalem 40 apane yauman dinane. Jadi sejak zaman sahabat itu ahli ilmu sudah sepakat bahwa orang yang nifas itu meninggalkan sholat selama 40 hari. Illa kecuali antara nggih. Yen to ningali sapa wong wedok sing nifas mau at-tuhra ing suci qabla dalika ing dalem sadurunge 40 dina. Jadi sepakat ahli ilmu sejak zaman sahabat Nabi dan tabi'in bahwa orang yang nifas itu meninggalkan sholat selama 40 hari kecuali jika dia telah suci sebelum 40 hari. Tidak 30 dina wis bersih gak ono darah, maka hanya 30 hari. Setelah itu sholat. Kok 10 dina wis gak ono darah, berarti 10 hari saja, ke 11 harinya sudah harus sholat gitu. Lah kok sedina wis gak ngetono darah, ya berarti ya mengko sedina tok kuwi dhek gak salat itu. Jadi gak ada batasan khusus nih. Tapi batasan paling banyaknya 40 hari. Badal tasilu mongko mandi sapa wong wedok sing nifas waktu solilan salat sapa wong wedok sing nifas mau. Salat nih dia setelah 40 hari dia mandi dan salat, atau setelah suci ya, bersih dari darah ya, meskipun belum 40 hari dia juga harus mandi dan salat. Iku wong kanggone wong sing duwe anak apa iku kok ben. Iya pasti mengalami ketika apa itu diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nggih, sampean saiki kan isih Joko masalahe, sing liyane wis padha ngalami. Asal sing ora ngalami. Nah. Berdoa dan berdoa kaya memang berdoane tetap syukuri dulu. Bersyukur tenan ya, meskipun gak ndek Allah bersyukur. Nggih, piye carane ati iso bersyukur? Nggih. Terusan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala kaya Nabi sinten Pak Zakaria. Terus duwe anak Yahya. Padahal itu cara usia sudah tidak mungkin. Tapi karena beliau yakin, percaya kepada Allah bagaimanapun caranya, pasti Allah bisa. Aja ngandel cara umurku sakmene mosok duwe anak aneh. Ini ngono gak sida, mesti ndonga tunanan teng awengi ndonga, wayah tahajud ndonga lah, tapi nek pikiranem atim ngarani mosok iso, enggak akan terjadi. Harus diikuti pikiran, bisa pasti Allah Subhanahu wa taala kun fayakun. Kun jadilah fayakun, maka akan jadilah iya. Yakni melalui proses nantinya. Fayakun ini akan jadi melalui proses itu. Jadi kehidupan secara sunatullah tetap proses, mesti kun fayakun tetap proses itu. Ono proses meskipun kun fayakun. Jadi kita harus yakin seyakin-yakinnya. Ya kaya kowe sedekah ngene iki mau pasti akan kembali. Harus yakin. Mergo fama ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala syarratin syarran yarah itu. Jadi wong sapa sing ngamal nggih kebaikan meskipun sithik dia pasti akan menyaksikan balasannya. Dan ini bisa disaksikan di dunia, bisa disaksikan di akhirat. Dan barang siapa yang berbuat keburukan meskipun sedikit, dia juga akan menyaksikan keburukan tersebut. Mulane nek kowe dipese wong, kowe kudu eling-eling tau miso wong ta ora. Utawa kowe tau mangkel mbek wong utawa miso ning jero ati, bisa jadi seperti itu. Dibales gitu loh. Mayamal miskola dzarratin syarran yarah. Keburukan sampean juga akan mendapatkan keburukan yang sama. Makanya nggo jaminan ini juga rugi, sama rugi. Rugi anak ganjaran dunya akhirat itu. Tenan itu. Ya kaya kenane tak critakno lho Pak ning ndi ya nyritakno ning pembakalan to ndi ya. Aku wis suwe gak ngekeki wong tuwek sing liwat ning ngarepku pas nyervis angger-angger liwat kan tak sangoni, angger liwat tak sangoni. Ya uripku lancar berbulan-bulan lancar.
bayar SPP lancar bulan terus aku ketika rodok sepi gak tak sangoni kalau gak tak sangoni ono berapa bulan gak tak sangoni wah aku bayar SPP telat kok gitu. Ini bakalan ya pada akhirnya telat aku bayar SPP sampai berbulan-bulan telat terus bareng aku nyangoni neh kok jangka 1 bulan lagi bulan yang kedua tuh malah awal bayarku SPP itu. Ya memang seperti itu. Kita menanam kebaikan pasti akan menyaksikan kebaikan tersebut. Tapi proses, nggak harus hari ini terus besok nggak harus. Ngono yo iso terserah Allah Subhanahu wa taala kan ngoten. Tapi secara sunatullah melalui proses kayak icir rawe, tukul rawe. Tapi ketika sampean melakukan keburukan, itu ibarat nandur rawe misalnya ya. Sampean melakukan keburukan berbuat dosa misalnya. Itu ibarat nandur rawe. Tapi sebelum proses ini terjadi fayakun, urung terjadi kok sampean istighfar, maka iki padha mek rawe iki dijabut itu lho, dipateni. Jadi gak akan berbuah. Mulane ning gone Al-Qur'ane apa? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum itu bergegaslah minta ampun kepada Allah. Sebelum balasan itu datang sebenarnya ngono ono makna batine di situ. Bersegera minta ampun sebelum balasan itu datang, baik balasan di dunia maupun balasan di akhirat itu. Nek wis minta ampun dihapus Allah, coroke nandur rawe dijabut gitu. Gak situ apa. Itu gak ana balesane. Nek mbeno ya panen rawe. Gitu ngono lho. Ya dijabut. Istighfar itu termasuk menjabut, membunuh apa itu sesuatu yang balasan tadi yang kita tanam gitu. Mulane dikongkon beristighfar pagi sore, ya Allah ngenteni istighfar ya. Nek gak istighfar ya rawene panen. Nek wis panen lagi istighfar wis gatelen kok lagi istighfar. Ya wis panen. Wis menimpa kok anu. Iku ben semangat. Jadi kita itu harus mengadopsi pemikiran orang-orang non-Islam sing menerapkan sunatullah juga. Karena sunatullah itu sebenarnya bukan untuk semua orang gitu. Harusnya seperti itu, sunatullah untuk semua orang. Dondi mang. Oh. Wal hadisu Ummi Salamata. wali ulam itu. Wali hadisi Ummi Salamata gitu. Kenapa Salamata diwaca fathah padahal iku harus jer mergo huruf jer lam. Wali hadisi Ummi Salamata kok diwaca ta, harusnya kan mundur-mundur pilih. Maka iku isim ghairu munsharif dulu itu. Itu penting iku. Kok urung pas tak ulang urung bar kae kok ya urung melok ngaji kok ya. Tapi saiki isih belajar ngono ku ora kok diulang ngono ku ora ning gone kuliah. Ora. Masih rodok nganggur nek ora iku paling penting asline. Jadi wali hadis Ummi Salamata. Lan krana hadis Ummu Salamah. Kanat nggih. Ana sapa nufasa wong wedok sing nifas ala adin Nabi sallallahu alaihi wasallam ing atase nggih masa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku tajlisul lungguh sapa wong wedok sing nifas mau arba'ina yauman ing dalem 40 apane yauman dinane. Jadi pada zaman Nabi wong wedok sing nifas itu duduk maksudnya berdiam diri gak salat. Maksudnya ya, itu selama 40 hari ana hadise. Nah nek lewat 40 hari kok isih keluar darah, maka itu darah istihadah nantinya. Gak usah dihitung, hukumnya hukum darah istihadah nantinya. Karena batasan paling banyaknya yaitu ana hadise 40 hari. Al masalatu sabiatu te masalah kang nomor 7, saya nomor 7 nggih. Fi damil haidi iku tetep ing dalem bahas masalah geteh
Fidamil mustahadoti. Orang ngasih tulisane muni. Fidamil haidi, orang ngasih tulisane muni. Padahal madhep tapi ora ngawasi. Gak fokus. Fidamil mustahadoti ing dalam bahas masalah darah istihadah. Al istihadatu ta istihadah iku sailanu dami, aliran darah. Fi ghairi waqtihi ing dalem liyane wektune haid nggih. Jadi liyane wektune ngalir darah, maksudnya ngalir darah haid iku. Selain liyane wektune darah, ngalire darah ini liyane wektu haid. Ala sabilin nazifi ing atase dalan pendarahan. Dia pendarahan tapi tidak pada waktunya haid. Min irkin sangking pembuluh darah. Irkin itu pembuluh darah. Yusamma kang den arani apa irkin mau al-adilu ing aran al-adil, yakni pembuluh al-adilu pembuluh darah yang ada di rahim. Jadi memang darah dari pembuluh darah, tapi nek darah haid adalah darah kotor, tapi nek darah istihadah memang darah pembuluh darah. Darah murni. Darah murni. Mulane darah murni iku sing asli gak najis. Darah manusia yang murni itu yang asli gak najis. Bagaimana pemahaman kita kemarin yang murni. Tapi nek wis iki yo hukumnya najis. Nek darah sing keluar istihadah iki yo hukumnya najis. Wa damul istihadati utai darah istihadah iku yukhalifu bedani apa darah istihadah damal haidi ing darah haid ada bedanya. Beda ning apane fi hukmihi fi ahkamihi ing dalem hukume nggih. Darah wa fi sifati lan dalem sifate darah. Jadi darah istihadah iku hukume beda dengan haid, sifatnya nggih juga beda dengan haid. Bahwa utawi darah istihadah iku irkun, darah dari pembuluh darah nggih. Yakni irkun aliran ngono nek. Yang irkun keringat atau rembesan. Manane angel irkun rembesan ngoten nggih. Irkun ini rembesan dari pembuluh darah maksudnya. Iku irkun rembesan yang fajiru kang memancar fir rahim yang dalam rahim. Jadi rembesan sangka pembuluh darah dari rahim. Sawaun kana padha uga ana apa irkun mau iku fi awqatil haidi ing dalem masane haid au ghiriya utawa liyane masa haid. Meskipun masa haid kok sing keluar darah istihadah nggih gak darah haid maka tetap istihadah. Iku nek kira-kira wong sing wis ngerti warnane darah haid. Engko ana pembahasan selanjutnya nggih. Wa utai darah istihadah iku layamna ora nyegah apa darah istihadah as-shalat ing salat. Wala siyama lan ora nyegah apa darah istihadah asyama ing poso. Dia tetap salat, tetap berpuasa. Walal wat'a lan ora nyegah apa darah istihadah al wat'a ing bersenggama, berhubungan suami istri juga masih boleh. Li anna krana sak temene darah istihadah iku fi hukmi thahirati. Ing dalem masuk hukum wanita-wanita yang suci. Jadi hukumnya tetap suci. Hukumnya tetap wanita suci. Jadi oga haid, mergo istihadah itu beda. Meskipun ono getih tetap dihukumi suci. Wa dalilu utai dalile iku hadis Fatimah binti Abi Hubais. Qalat ngendika sinten Fatimah binti Abi Hubais, "Ya Rasulullah wa Rasulullah inni ustahadu." Satu mention ku ustadu haid sapa ingsun.
Fala adhuru mongko ora suci sapa ingsun. Aku haid gak suci ya Rasulullah, metu terus getih. Afa ada usolah apa to ninggalno sapa ingsun salat yang salat wahai Rasulullah aku iku haid gak mari-mari. Apa aku ninggalno salat faqala mongko matur sinten Nabi la ora. Inna dzalika saneme mengkono-mengkono darah iku irkun, darah sing sangka pembuluh darah walaisa ora ana apa irkun mau iku bil haidi diarani haid. Jadi darah sing pembuluh darah iku tidak diarani haid. Faida akbalat mongko ing dalem nalikane teko apa al haidatu haid fadai mongko ninggalno sapa sira salat ing salat nek teko haid ninggalno salat. Yakni dhewe wis ngerti waktu-waktu haid, ngerti warna darah haid nggih. Faida barat mongko ing dalem nalikane mungkur apa haid fagsili mongko mandiya sira nggih. Angki saking sira ya. Fagsili mongko nyuci sira angki saking sira adama ing getih wasolan salat sapa sira. Jadi dikongkon nyuci getih yakni getih istihara dikongkon salat. Wajib mongko wajib alaihi ing atase wong wedok anta tasila yen to mandi sapa wedok indani hayati haidotiha nggih. Ing dalem nggih penghujung akhir haite wong wedok al mutabarati kang dianggep. Jadi nek dekne roh warnane getih, nek wis warnane getih berubah warna getih biasa maka dia dikongkon mandi nggih. Kemudian salat. Setelah itu piye nek isih metu terus dicuci terus salat, gak usah mandi nggih. Tapi mandi lebih baik. Enten hadisnya tentang mandi lebih baik. Jadi tapi gak wajib mandi karena itu darah istihadah gak wajib mandi. Umpama metu darah haid dhewe biasane haid iku selama 7 hari. Nah, setelah 7 hari kok isih keluar darah, apalagi dhek ngeri iku darahe warnane apa iku? Merah biasa, merah darah biasa, maka dia tetap mandi terus disumpeli nggih, terus salat itu. Terus salate piye salate nek ana getih iku dianjurno untuk dijamak. Jadi dhek nek haid kan terus mengalir misalnya. Dene akhirnya dekne nek iso misalnya waktu duhur nanggage diwawii terus disumpeli terus salat duhur saasar pisan itu dijamak. Ngono waktu maghrib dhek nanggage disumpeli ning awal waktu maghrib terus salat maghrib terus salat isya pisan itu. Nek dhek mengalir terus dhewe kan ngoten. Nah, itu termasuk diantaranya boleh menjamak meskipun tidak safar yakni wong sing istihadah terus menerus nggih. Sehingga dia satu kali mandi, umpama dia mau mandi atau satu kali bersuci yakni wudu untuk 2 salat sekalian gitu. Mergo kok kerepotan, mergo metu darah terus. Engko akhirnya ape salat isya wudu neh, nyuci meneh kan kerepotan. Dijamak boleh. Sampeyan umpama dhewe bojo kok nglakoni istihadah ngono. Jadi nek salat kongkon ning awal mesisan, zuhur sak asare pisan, engko maghrib sak isyae pisan. Jadi syariat itu ringan nek ngerti. Gampang ya. Mergo apa darah istihadah iku darah gangguan niku sebenarnya. Gangguan setan ya. Niate jamak napa? Nek nggo ngarep jenenge jamak takdim to. Wis pokoke dijamak ngono ae. Niat kan niat jamak takdim. Iya ning jero ati kan. Maksudnya yang zuhur juga niat jamak. Iya, zuhur dike asar kan jenenge jamak takdim iya. Waktu zuhure kan iya, waktunya pas. Heeh. Oh, tetep niatnya sama. Iya dijamak ning ngarep kabeh gitu. Jamak takdim jenenge. Darah itu karena darah penyakit. Jadi ada keringanan dari Allah Subhanahu wa taala. Gangguan setan Pak itu. Penyakit dari gangguan setan. Jadi setan iso ganggu. Heh? Heeh. Kan motor habis haid ya. Haid biasanya kan umumnya sakmene terus terus berarti istihadah. Jadi ngene lho. Iki ana aturane asline kok diwaca. Jadi umpama bojom biasanya haidnya 7 hari. Dadak setelah anu lho ning masa-masa haid lho harus dicatat karena jadi haid itu kudu dicatat lho. Saya umpama saiki apa iku selesai haid hari ini tanggal 15 selesai haid. Kan?
Wis selesai kan? Harus catat tanggal 15 selesai haid. Engko jangka waktu kurang dari 15 hari kok keluar darah lagi, itu bukan darah haid. Harus minimal 15 hari lagi keluar haid. Itu lagi jenis masa-masa haid itu. Mergo paling sithike suci iku 15 hari. Mulane wong itu kudu nyatet itu. Kok misalnya saiki tanggal 14 bar haid nih ya. Kok 5 hari lagi keluar darah, itu bukan darah haid karena haidnya sudah berhenti itu. Harusnya sampai 15 hari, maka kok 5 hari keluar darah, maka ini darah istihadah. Gak usah diperhatikan, dihitung sampai hari ke-15 kok bisa keluar darah, maka hari ke-15 inilah mulai dihitung darah haid itu. Ribet. Memang kudu diilmuni. Itu. Nah, ketika wis masuk ning gone masa haid, kok biasane haid ini selama 7 hari dia gak iso bedakno warna darah ya, gak iso bedakno warna darah. Darahe piye gak bisa bedakno misale. Maka dihitung sampai biasane dia 7 hari mau sampai dihitung sampai 7 hari di masa haid mau. Setelah 7 hari kok iso keluar darah, maka disumpeli, mandi, disumpeli terus salat. Tuh, jelas. Berarti yang dijamak itu. Nah, terus dijamak salate. Kalau bisa di waktu awal, jadi pas duhur sekalian dijamak asar, pas maghrib sekalian dijamak isya gitu. Ngono Kang. Jadi ya memang ngono. Nek oga amburadul nek gak diilmuni, amburadul. Engko urung ana wektu sucine rong entek, nggih. Kok wis metu getihne dianggap haidne terus dia gak salat, keliru. Ya, jadi setelah habis dia bar mandi, kumang tanggal 15 misalnya mandi, nanti paling tidak tanggal 1 baru haid lagi. Kok tanggal 15 tuh tanggal 20 kok metu getihne? Yo, brek iku gak haid. Iku darah istihadah. Maka minimal suci itu 15 hari itu. Nah, nek diitung ngono kan enak. Gitu. Itu madhab jumhur itu, madhab jumhur ulama. Mayoritas ulama pemahamannya seperti itu. Dan kita lebih amannya ya pemahamannya jumhur itu, lebih nyaman. Ono perhitungan di situ. Jadi wa huwa la yamna'u sholata wala syama wal wat'a nggih. Li'annaha fi hukmi thaharati. Wa daliluhu dalile mang wis turung. Hadis Fatimah binti Abi Hubais nggih. Wis tak waca iki Pak nggih. Nah, tonti fadai sholat fa idza adbarat wa sili sama sholli. Fayajibu 'alaiha, fayajibu niki pun. Fayajibu 'alaiha antatasila inda nihayatil haidatiha al-mutabarrah nggih. Ya wis tak waca iki. Wa indal istihadati tasilu farjaha. Jadi fayajibu wajib alaiha ing atase wong wedok iki mau sing haid iku mau, sing istihadah mau apa antasila yen to mandi sapa wong wedok sing istihadah indane hayati haidatiha ing dalem nggih. Ing dalem penghujung akhir haite wong wedok mau al mutabarati kang yang dianggap. Yani saya biasane utawa warna darah dhek ngeri, maka setelah warna darah nggih utawa kebiasaan 7 hari misalkan utawa warna darah dia ngeri bahwa ini darah haid, setelah warna darah berubah maka dia wajib mandi. Wa indal istihadati lan ing dalem nalikane istihadah tagsilu mongko basuh sapa wong wedok sing istihadah farjaha ing kemaluane wong wedok iki mau dibasuh nggih. Dibasuh tapi wis gak mandine gak wajib mandi, tapi mandi itu juga lebih baik karena itu kebersihan nggih. Wa taj'alu lan dadekake sapa wedok sing istihadah fil mahraji ing dalem nggon keluare getih kutnan ing kapas wanah waulan sepadane kapas. Kon milih terus kan masalah mengalirkan darah istihadah maka diberi kapas. Yamnau kang nyegah apa kapas mau al kharija ing metune darah. Wa tasyuddu lan
mengikat nih, ngikat sapa wong wedok mau almar'ah mau alaihi ing atase kapas diikat nggih ma ing sesuatu yumsikuhu kang menahan apa mahu ing menahan apa mahu ing kapas. Jadi diikat dengan sesuatu yang bisa menahan kapas tersebut ben gak jatuh anis sukuti saking jatuh. Nek wong biyen zaman Nabi ku pakai kain nggih. Ora kapas ya dikei kain terus dicaweti kan. Wayuni lan nyukupi andalika saya mengkono kapas yang ditaleni apa hafaidu pembalut nih. Cara saiki pembalut asihiyatu kang sehat dikei pembalut terus dikatoki ngono ae, celana dalam ngono ae. Iku wis cukup fi hadal waktu ing dalem iki waktu zaman saiki wis cukup pakai pembalut sing higienis, sing bersih, sing sehat. Milih pembalut, engko ana pembalut sing gak sehat itu. Tsumma tatawaddu mongko nuli wudu sapa almar'ah yani wong wedok sing istihadha inda dukhili waqti kulli salatin ing dalem nalikane nggih manjinge pira-pira wektu salat. Dia berwudu ketika manjing wektu, gak kena disimpen. Yani wudu saiki engko lagi salat ndak. Dia sekali arep sholat dia berwudu berarti terus berwudu gitu. Membersihkan diri terus berwudu gitu. Terus langsung sholat dijamak pisan terus selesai gitu. Engko ape sholatnya wudu meneh gitu. Bahkan disunahkan wudu setiap sholat dan juga ada riwayat juga mandi setiap sholat meskipun bukan mandi jinabat itu. Mandi sing dimaksud gak mandi janabat, mandi setiap sholat, hanya mandi kebersihan. Maka keluar darah yang mau kan. Gitu. Ya, pembahasan ini ya penting, terutama diwasani anak-anak sampeyan wis haid, sampeyan harus ngerti pembahasan ngeten iki. Ya. Mandi besar, mandi sekabian. Untuk mandi sing haid ya. Sing head bar head yo sing istihadha terserah nggak ada ikatan dan tidak wajib masalah kan itu terserah nggih mandi biasa boleh mandi keramas boleh terserah itu nggak ada ikatan itu bahkan nggak mandi pun nggak apa-apa yang penting kemaluannya dibersihkan dari darah tersebut terus kemudian wudu kemudian sholatnya dijamak enak kan. Nah, dijamak oleh enak kan. Tapi gak oleh dikosor. Mengko ning omah gitu. Ora oleh mbok ringkes. Dikosor iku mokor kanggo nek lunga tok nggih. Nek lunga tok. Napa? Jamak kosor nek lunga yo. Ora gelem digenepi. Ya dia mikirnya Abdul nek gak ngosor kan ngoten. Tapi memang itu perbedaan-perbedaan ulama tapi yang paling kuat bahwa apa itu mengkosor sholat menjalankan keringanan dari Allah itu lebih mulia karena menghormati orang yang memberi keringanan. Koyok kowe dikai keringanan misalnya kowe apa itu numpak mobil bayarnya wis tak kei sampeyan gak usah niku kurang sopan. Wis dikai keringanan dipakai lah keringanan tersebut. Kecuali nek wis misalnya sampean dolan ning Surabaya wis nemahe anak ya wis lah melok salat lima waktu ning gone apa masjid sing ning kono ora masalah kan ngono. Mas piye? Jomo ana numpak unta ngono ya. Aku jaman biyen penumpang tak jaman gelem. Iya, banyak Mbak orang. Ngono ya, Pak Mahal. Musafir iku hukum jamak kosor ku yo gak gelem. Iku aslinya bisa jadi dia gak paham saja ya, sehingga dia wal mustahadatu tawi wong wedok sing istihadha laha nggih. Iku kedua wong wedok sing istihadha talatu halatin utawi telune pira-pira keadaan. Jadi ada 3 keadaan wanita yang istihadha.
iki asline wis tak fotokopi no. Tapi ternyata lanjutane iki kan kira-kira pentek. Ternyata oleh fotokopi wis tak bayar tak mulai ada beberapa lembar sing kelewatan iku paling tak gawe neh tak fotokopi neh. Wis tak fotokopi no asine. Apa lanjutane iki orang bar. Bebar. Nggih. Al halatul ula utawi keadaan pertama. Nah, iki keterangane ning kene iki Mas Nindom pokoke sing paling penting ning kene iki. Iku antakuna yen to ana. Iku lah kedue wong wadon apa adatun adat. Jadi adatun iku isi mekana iki. Ma'rufatun kang kinaweruhan. Khabare kana ya laha iku. Laha iku kedue wong wedok iki adatun ana adat iki. Jadi al halatul utawi keadaan pertama iku antakuna yen to ana. Iku laha kedue wong wadon adatun ana adat. Ma'rufatun kang kinaweruhan yang diketahui. Nek wong wedok wong duwe kebiasaan sing diketahui, contohnya kaya sing mang Kang Nindom, misalnya duwe kebiasaan nek haid mukur 3 dina, utawa nek haid 7 dina, nek haid mukur 5 dina, mergo iku aslinya kebiasaan, masing-masing punya kebiasaan, tapi kebiasaan iki bisa rusak dikarenakan obat biasanya, misalnya KB dan itu rusak. Tapi normale iku duwe kebiasaan itu. Normale duwe kebiasaan. Tapi biasanya kebiasaannya menjadi rusak karena apa? Biasanya KB ngono iku biasanya merusak kebiasaan mau. Haidnya malah gak tentu gitu. Sing maune rutin 3 hari, kadang saulan blas gak haid kan ngoten. Nek gak ono darah tapi yo gak boleh dihitung haid. Biasanya angger bulan ping 3 dina aku gak metulah tak hitung 3 dina yo ndak. Mergo ono darah dihitung haid, gak ono darah gak dihitung haid gitu loh. Mesti kebiasaannya 3 hari lah bareng KB terusan ternyata saulan gak haid blas, yo aja dihitung haid. Kok biasanya tanggal iki haid 3 dina, mbok hitung 3 dina kuwi ya kleru. Nek wis gak ono ya gak usah dihitung. Tapi nek ono terus iku malah sing dihitung gitu. Jadi ono darah, ono haid, gak ono darah, gak ono haid. Iku hukum asale ngono gitu. Rondo angel ya. Ya kudune ono ngajine, Tre. Nek duwe adat yang sudah diketahui, misalnya setiap 3 hari, setiap 1 bulan 3 hari, setiap 1 bulan atau 5 hari misalkan. Biantakuna maksudnya piye biantakuna kelawan yen to ana apa muddatul haidi masane haid iku maklumatan diketahui ladeha duwe wong wedok iku mau almar'ah nggih. Dadi kok ternyata dia sendiri mengetahui kebiasaannya qoblal istihadati ing dalam sadurunge kena darah istihadah. Saat durung kena darah istihadah dhek apa iku wis ndek kebiasaan. Maka kadang-kadang kan ana bocah lagi haid langsung metu darah terus kan berarti ganti kebiasaan. Cah anyar. Lagi balik metu getih ndek terus metu terus kan ngoten. Maka itu namanya ganti kebiasaan. Nanti dihitung didelok warna darahe nek gak iso bedakno warna darahe didelok kebiasaan umume wong wedok di sekitar situ. Umumnya wong wedok ya di dunia maksudnya bukan sekitar situ nggih. Umumnya piro? Ya ini umumnya 7 dina. Jadi nek ana bocah cilik lagi haid kok metu darah terus, maka hanya dihitung nek gak roh warnane darah haid, gak iso nengeri iki darah haid atau darah istihadah gak nengeri, maka dihitung 7 hari saja. Tapi nek nengeri didelok darahe. Delok darahe. Tapi umumnya nek bocah wong kadang gak nengeri, sulit membedakan kadang-kadang nggih. Sulit membedakan tapi bisa kan dia bisa dibedakan warnane. Bisa dibedakan pula baune. Jadi nek darah haid itu bau dan warnane hitam. Tapi nek darah istihadah itu merah, warnane baune bau darah biasa, gak bau. Bedane ning kono. Dadi nek kira-kira iso bedakno dibedakan, nek gak iso bedakno maka dihitung sesuai kebiasaan dia haid atau dihitung sesuai kebiasaan wanita haid gitu. Hanya 7 hari ini. Sampeyan duwe cah cilik, duwe cah anyar, cah wedok, anak wedok lagi haid kok metu getih terus iki piye, Pak? Nah, yo
Nek gak iso bedakno darah ya hitung sesuai umume masyarakat di situ. Umume wong itu bukan masyarakat, umume wong itu yakni 7 hari 6 atau 7 hari. Umume saja. Tapi nek iso bedakno dibedakan. Kan sing bedakno ora wong liya ora bapake, bocahe dhewe kan kudu sing iso bedakno. Kan iku masalahe kan ning kono. Mbok Pak bingung ya wis 7 dina wae ngono lho maksudnya kene ndi anak. Pokon bedakno warnane ngene-ngene mbok ora iso bedakno Pak misale ngono. Ya wis ambil 7 hari itu. Nek duwe kebiasaan nggih sebelum istihadah enggak terus dia istihadah fahadi mongko utawi keadaan iki nggih yakni wong wedok iki fahadi mongko utawi keadaan wong wedok iki iku tajlisu nggih lungguh yakni menetap diri gak salat sapa wong wedok mau qadra adatiha ing dalem kira-kirane kebiasaane hete almar'ah. Jadi kebiasaane hete pirang dina ya kuwi. Nek dia ada kebiasaan dia tidak sholat sesuai kebiasaan hari-hari dia haid. Wa ta'tulan ninggalno sapa almar'ah salat yang salat wasyamalan ing ninggalno poso sesuai kebiasaane dia wa ta'tulan dihitung apa kebiasaan haid mau haidon ing haid. Kebiasaane mau dihitung haid yakni misalnya kebiasa 7 hari ya dihitung 7 hari, biasa 10 hari ya dihitung 10 hari. Fa idzan tahat mongko ing dalem nalikane rampung apa ada Tuhan kebiasaan haid almar'ah. Kebiasaan misalnya 10 dino nek 10 dino kok iso metu darah ita salat nggih. Mongko adus sapa almar'ah wa salat lan salat sapa almar'ah wa adat lan menghitung sapa almar'ah ada maing gete al kharija kang metu sing metu selanjutnya lebih dari kebiasaan misalnya lebih dari 10 hari dama istihadatin dihitung ing aran darah istihadah gitu nggih dihitung istihadah saja nggih. Liqauli sallallahu alaihi wasallam krana dawuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih kusi nggih menengo sira yakni gak salat qadroma ing dalem kira-kirane perkara kanat kang ana sapa sira iku tahbisuki nggih menahan ki ing sira apa haidatuki haid ira tsumma tasili mongko nuli mandya sira wasali lan salat sira kon menang sesuai kadar kebiasaan dia haid gitu. Ning Bulughul Maram komplit hadise. Ning kene kan potongane. Nah iki ya, Kusi ngono ya. Kusi nggih. Jadi iki hadis Aisyah nggih. Iki hadis Aisyah iki. Kusi iya ya. Liqali Fatimah binti Abi Hubes. Iya. Jadi ning nggone Bulughul Maram ana Aisyah radhiyallahu anha anak Ummah Habibah binta Jahsin iki. Sakat nggih, lapor sapa Ummu Habibah ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adama ing getih faqala mongko matur sinten Nabi. Kusi qadra makanat tahbisuki haidatuki tsumma tasili. Padha mbek iku mau nggih. Berdiamlah kamu sekadar nggih haidmu menahanmu nggih. Yakni sing biasane 7 dina, 3 dina, 10 dina. Fakanat mongko ana sapa Ummu Habibah iku tatasilu mandi sapa Ummu Habibah likuli salatin maring saben-saben salat rawahu Muslim. Riwayat Imam Muslim, Ummu Habibah iki sing mengalami istihadah iku mandi di setiap kali salat. Beliau mandi. Ini sing mandi Ummu Habibah iki ning gone prakteke iki. Dadi istihadah lah
disunahkan mandi. Gak wajib tapi mandi iki. Rawahu Muslim. Wa firatinil Bukhari riwayat Imam Bukhari piye wa tawaddu'i lan wudu sapa sira likuli salatin kedue saben-saben salat. Perintah Nabi diperintahkan berwudu setiap kali salat. Tapi ora marem apa iku mandi juga boleh. Gak wajib tapi. Jadi ini riwayat Imam Muslim, nggih, Ummu Habibah mandi setiap kali arep salat dalam keadaan dia istihadah. Riwayat Imam Bukhari, wa tawaddu'i lan wudu sapa sira likuli salatin kedue saben-saben salat. Jadi wudu saja sudah sah itu. Gak usah harus mandi. Tapi nek untuk mengakhiri tetap mandi nggih. Mengakhiri haid masuknya istihadah itu harus mandi. Ya, ini mandi junub ya, mandi gede nggih. Mandi besar ya ini mandi ngilangkan hadas besar ya ini berupa haid tadi. Oh, masalah haid itu. Al halatu tsaniyatu utawi apa keadaan sing nomor loro nggih wallahu taala alam terus sampeyan mawon. Nggih muga hadise juga panjang nggih. Ning Bulughul Maram juga ada panjang jadi besok ben iso tak waca kabeh hadise tentang iki ben lebih detail nggih. Iku karena itu penting nggih. Wallahu taala alam semoga kajian yang sedikit ini membawa barokah, membawa manfaat, membawa semangat nggih, membawa mendatangkan rahmat Allah Subhanahu wa taala nggih. Dan mengubah kehidupan kita baik kehidupan secara kehidupan sosial maupun kehidupan secara menjalankan syariat-syariat Allah Subhanahu wa taala yakni ibadah-ibadah madhah kita nggih. Semoga ibadah-ibadah madhah kita semakin bersemangat nggih. Ibadah yang murni, salat juga semangat dan lain sebagainya nggih. Dan juga ibadah-ibadah ghairu madhah atau sing dikenal dengan sunatullah ghairu madhah nggih. Yani ibadah sing ning kono muamalah terhadap sesama manusia. Wallahu taala alam subhanaka allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.